Oke pemirsa, tadi ku berikan kepada Bude ya, tak jelaskan ya Bude tadi wis takekno iki dari Mbak Endah. Terus ini sop ini dari Mbak Endah. Terus ini ayam ini dari Mbak Endah. Ayam rica-rica dari Magetan. Terus ini sop Mbak Repa, Mang Tumbas. 3 kresan ngene iki 20.000 Bude. Alhamdulillah. Jadi sesuk iso digawe sop, digawe gado-gado kentangnya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Oh, yo lalu ngatek lali Yoi. pembukaan pemirsa. Jumpa lagi di konten Mbah Yu pemirsa. Iki sesuk iso tak lanjutno, malah salah ngene. Bude gawe konten Bude iso mbok iso dilanjutno kowe esuk Bude apa gawe sop apa gawe gado-gado. Terus Kan nyambung Bude ngono. Jadi prosesnya ini dari mana, terus engko pembuatannya ngono. Kontennya dari ngono guys. Gimana aku wis mencoba lho. Wis mencoba. Iki ayam. Iki manis, itu Seger. seger. Manis seger. Kecut seger ya Seger, dia. tenan kok ya. Jane-jane bareng Bude mau wis nyoba. Wes nyoba. Mantal. Mantap deh. Apa yang muni mantal di mantal? Mantap. Besok mbok Bude gawe gado-gado utawa gawe apa? Tapi Stop. simpelan sop sih deh. Soalnya kan karek gawe kuah ambek iki dicemplung-cemplungno. Makasih ya Dok dah. Terima kasih juga ya Mbak Enda, aku juga terima kasih. Mangki aku pas penyerahan terus tak tinggal menggurisik ya. Terus lagi berene, terus apa Bude kan pamane gawe Facebook tok. Terus aku ki konten gak apa-apa deh. Enggak apa-apa deh, besok lanjutno ngono. Mang gawe Facebook aku. Suwon yo Nduk Pong. Ya ngono Semarang. Aku yo digawakno Bandeng. Repae kadang nek lunga ning luar kota apa ngono mesti digawakno oleh-oleh lho. Nah, mantep. Iki dadi rasane gak terlalu pedes ngono gak sedengan. Cenderung ke manis juga. Sing suka manis mestinya suka itu ya. Terus apa mang Kentang. rawel plus satu. Alhamdulillah ya. Soalnya apa dek palingnya cocok ambil udara. Udarane kan adem. Nek panas dek mestinya yo rada. Nek kok. Telu 20.000 Dok. Alhamdulillah ya Allah Dok. Terus lawewu gitu kan. Wortel kok wortel organik pemirsa lho, blandung-blandung ngene lho Dok. Organik. Oh iki nek intang iki iso digawe oseng kan Dok, enek bonces barang wortel. Gawe oseng iso, Oh, itu gawe sop iso. Ih, kembang kol, guys. Ya Allah, Nduk, makasih ya, Nduk, Pak. Apa jenenge kembang kol? Tak kira brokoli. Brokoli sing ijo. Brokoli sing ijo. Ijo iki kembang kol. Oh, Tak kira iki kembang kol yo kol ngono kuwi deh. Kol iki tadi apa deh? Hah? Kol iki apa deh? Kol, ya. Kan kok terus enek godhonge nyerodok apik ketok ijo. Kok terus nyekuntis tengah iki enek iki Kembang kol. Sing rasanya seperti brokoli. Yang mirip-mirip lah nek jariku deh. Salah. Oga. Mirip brokoli deh. Oga, aku salah. Koncoku duwe tanaman iki. Bentuke dikok ning pot ya, Nduk ya. Kuwi bentuke godhonge iki ya ngene iki lho, Nduk. Ngene-ngene terus iki kok tengahe ngene. Nek ngarani kembang kol tapi dudu kembange kol iki, elengku ngono. Dadi godhonge ngene iki. Tadi dhewe. Dhuwure sakmene lho, iki pot ya, iki dhuwure sakmene. Yo ngene godhonge ngene iki terus tengahe iki enek kembange iki. Enek iki kol, iki jenenge kembang kol, bukan berarti iki kembang iki gak elengku gak kok iki beda iki. Iki yo ngono, Dek. Tak kira Beda. kembang kol kembange kol, ya kuwi kole. Iki kule kembange. Maaf nek salah ya pemirsa, aku soalnya tahu ngerti. Iki tanaman iki ditanam ning pot iso. Budidaya ngene iki ndek biyen yo. Kuwi iki wong gadunan enek nduk kae. Dadi iki yo anu nduk enek godhonge ngene iki. Terus akhirnya iso ngembang iki ngono lho. Dadi sak pot iku isine mau Siji tok iki. Berarti nek apa jenenge jan usaha ning kono gawe akeh yo. Iya le. Lho, iki lho. Kena nggo martabak, iya toh. Enek tomat. Tomate iso digawe apa? Iya Nyambel. Oh, sing pindang nyambel lho.
Wih, iki lho sawi putih enak iki. Iya, Dek. Iki dioseng mbek kurang yo enak. Murah iki. Dan iya, Dek. Murah tenan. Makane bakul-bakul ngono kuwi senengane ki apa jenenge nek kulaki ning sarangan. Iya le. Lho, kaya Bumi Mek kuwi asli Magetan. Nek kulaan yo langsung kokono nduk disetori truk kokono jam 1 nuku dagangan wis teko. Bumi Mek. Ternyata saka Magetan. Asli Magetan. Kuwi sing langganane. Iki langganane ket Kita kejamane Mbah Yin biyen dodol pasar kae. banget. Ya wis Dok, makasih ya Dok ya. Terima kasih. Aku akan muni heeh, Dik. Ngatek ning pikiranku heeh pemirsa ya Allah Gusti. Aduh, alhamdulillah, terima kasih. Amin. Alhamdulillah ya Allah diparingi perjalanan sing lancar. Mboten enten sing istilahnya mboten enten sing mabuk perjalanan nggih. Mang Mbak Paruki sempat ya mungkin awake Oh, mungkin masuk angin to, Nduk. Terus mang ngombe tolak angin terus wis biasa ae. Tapi Mbak Kok Paruki sampai ngono. ngombe tolak angin aku lagi ro iki cah. Piye Duk carane, ngombe Dik? tolak angin terus carane kok metu kok banyu ngono ki ngucur iki tapi ya metu-metu dhewe. Masa? Heeh. Aku gak iku meneh aku masuk angin ya Nduk ya mbah kembung mbah rasane duh piye. Iku biasane nek aku dhewe ya Nduk ya aku pribadi caraku ngene. Tak ombe biasa teng terus lagi tak ombeni banyu anget. Kuwi cara pertama. Cara kedua nek aku banyu anget nek gelas Dicampuri tak campuri lagi glek-glek. Tapi aku seringnya kuwi mang tak ombe biasa teng mangke ngombe banyu anget wis. Nek aku ngono, tapi wong yo beda-beda nek sing campur karo teh, campur karo teh. Lah terus piye kok Enek sing- tabrakan ambek teh aku yo ngono. enek sing langsung diombe ngono terus wis. Itu kentang. Nek aku tolak angin iki piye yo, Dik? Heeh. Kaya yo aku ki yo mabukan yo, kayak mabukan. Tapi nek diombeni tolak angin iki penak, tapi ki pas ngombe ki piye ngono, Dik? Enak nduk sriwing-sriwing ning gorokan iki. Wong aku ae saking sedihku ndek biyen tak tolak angin gak piye-piye. Iku kuwembungku nemen nduk. Tak ngenekno gak piye-piye ngene gak piye tak ombeni promak yo gak ngaruh piye-piye. Aku saking juweng kale nduk. Minyak kayu putih intan tak ombe. Ya Allah. Wah alah. Tapi kok yo Bu, maaf. minyak kayu putih sudah banyak kok. Yo juta alhamdulillah cocok iki piye jilan. Ya Allah Gusti. Aja terok pemirsa, aja terok. Tapi tenan iki Tapi enek ide sing kaya white sriwing aku gruwek geten ngene ora mempane ra mabuk. Tak ombeni kayu kaya putih. watuk ngono kuwi yo, kecap dicampuri minyak kayu putih tau krungu ora? Gak, nek aku nek watuk ngiklik jeruk pecel ambek kecap takok ning gone sendok sing sendoke rondok kuwung kekno ning dhuwur lilin alon-alon ngene wer-wer lah ndek ngendok muntuk kaya wis sampe umop nuk lho Nduk ben teni adem sik lagi diombe. Tapi aku saiki wis gak ngono wis ora usah takok ning lilin pemirsa langsung ning sendok kecap tak kei juberuk pecel wis langsung ngono ae. Terus langsung dikei banyu. Wis ngono ae leh. Nggih pun pemirsa, iki wis bengi, sesuk tak lanjut nggih. Heeh, dilanjut. Weh, entuk 8 menit lho pemirsa. Nambahin ku srek ditumis-tumis yo barang Iya. barang Iki apa gawe nang intan sarapan. bahan-bahane, sarapan Mbak Intan kan senengane biasanya kan sambel ngono kuwi. Iya. Tapi yo iso nyambel. Iya. Iso. Iki sesuk sop apa oseng sayuran sesuk Sayuran. dioseng. Yo saya. Kayak bakso, mbek sosis. Heeh. Ya wis ngono tok Nduk, berarti sesuk jane. Ini oseng-oseng. Oseng-oseng pemirsa sesuk. Oseng. Ya ditunggu besok pagi nggih pemirsa. Wes, terus dulu. Makasih ya Bapak. Oke, Bude. Eh. Aku juga terima kasih ya. Ya. Terus. Ya iki mah wis tak lapi yang gurok lho, Nduk. Iya, tapi Tapi cek berkabutin, Nduk. mungkin percayaannya mungkin, tapi padan. Ya mbok. Tak lapi yang gurok. Kurang kundangan di. Si, guys, sesapane ya. Sik. Podo ae, guys. Lho. Podo ya pemirsa yo. Iya podo ae. Ya wis cilup. Bah. Bah. Malah cilembah. Malah cilubah. Ya Allah. Maju.
Ora atus kok. Duh. Makasih ya, Nok. Halo. Alon-alon apa kok? Ima apa tak tutup Nduk. Lah, entan roh aku mak miki enake neh mangap ngono. Kan yang gurih ada kecap nek mbok. Ojo gak iki aku. Iki Pak Entek. Kau tahu ya. Dari apa ini? Nggak sego piye, Dok? Aku bar mangan, Ci. Mau gue makan. Sesuk tak lanjutno. Sesuk tak lanjutno pemirsa yo. Tak genepane sak menit. Genepi sak menit. Nak. Bu, nah. Mbok mangan dhewe. Wes sak menit pemirsa. Emang 8 ki siji kan 9 menit. Besok karek golekno 11 menit. Wes. Alhamdulillah. Ci nare oleh sinak iki oleh buka oleh ya. Di pedes Nduk. Oh. Kok oleh ya? Nyurung lah. Soalnya untune wis serwangah, wis usia sing wis wayahe maem. Pedes-pedes ngono sok lak yo mam dhewe. Terima kasih. Tak dongakno. Wis kabeh pemirsa. Muga-muga paringi lancar rezekine, sehat selalu, berkah barokah. Aku mau matur nuwun mbek anakku dong ya. Suwun yo Nduk dah. Adik Intan, Repa, Salwa. Kalau Mbak Sri Putra bareng. Mau mbok jak bahagia. Alhamdulillah. Matur nuwun. Muga sehat selalu. Panjang umur. Rezekine lancar. Rezekine keluarga super, keluarga barongan, rezekine pemirsane kabeh. Paringi lancar berkah barokah. Amin ya Allah. Amin. Rong menit. 10 menit iki pemirsa. Teka entuk jajan ibu. Ya ora le. Ora gak nek jajan kok. Nek kan yo nek rapat. Rapat BPD, HP diadakan pembentukan koperasi merah putih ngono kuwi. Kok malah tak bahas nih ya. Apa jenenge? Kan suwi ra tau wisata. Mbok kapan-kapan iki apa diadakan studi kayak tas sekolah ya? Aku kok wisata. Kak bocah bu aku. Bocah Ya dijak letan, sapa neh tak jak, kongkon nggawa keluargane ibu kan sing iso dijak kan awakmu. Mbah yi, mbah nek gelem Repa Salwa engko ndang pas masuk sekolah. Repa kok nek kesibukan, nek melu ayo. Bisa membawa 2 mobilku marah cilik cah. Gak apa-apa nyelek montore Pak Yatno. Pak muat wedhus kuwi. Nek pengen gede kuwi nyewote Pak Abi. Pak Abi ya. Lura sego iki. Mau tenan, kuwi lho. Sesuai. Enak ibu. Enak lho. Loh, Iki nih apa pemirsa? apa? Iki nek gawe iwak kaya ngene iki piye pemirsa? Iki dibumbu kaya nek jere Salwa mbek Repa kok rica, tapi kok menurut iratku kaya modelnya kaya arep dibumbu Bali sing ada semi-semi manisnya ngono pemirsa, tapi mantap. Mak aja iso gawekno. Bisa, insyaallah iso. Nek nek rica kan identik nek kemang ngene iki pemirsa. Niki mboten enten kemang ngene. Aku kan nyelok kan mak aja sopone gak mak aja. Salah kan nyelok mak
Aja. Sama. Mama. Oh iya. Dek mau. Aku tak tekok yo. Aku tak tekok jawab. Aku dek makan delok video 6. Jawab ya. Berarti kita ora sida tak lanjut nang kowe esuk pemirsa kes jablas aku eling. Aku nonton videomu. Intan. Dek mau kan nganggo klambi biru. Terus nganggo outer. Lah kok jadi berubah rupane ireng? Iku jarene Mbak Indah kuwi. Apa jangane susuku mau panjang-panjang gak iso kok. Ojo banter-banter. Oh, maksudnya Ojo ojo Mbak banter. Indah. Oh, pakai itu kelihatan menonjol ngono. Nah. Terus karo Mbak Indah disalini. Kuwi apa berarti kaosnya Mbak Indah? Terus tak balik nona. Terus kaosnya Intan. Terus tak gomulah kuwi. Oh, ya sesuk disuci. Oh, maksudnya ngono. Ben gak kelihatan menonjol, pemirsa diganti sing warnanya gelap. Tapi kita emang kan Intan kan sudah tak pakai kerudung sing panjang sampe ini menutup dada. Ayo. Nanti kalau Mbak Indah kuwi aku sepuwi. Oh, mana? Ya wes, terima kasih Nduk. Wes adek wis mbok toto klambine outfit-e. Waduh, sik pemirsa ki apa iki? Jangkrik ngerik Ora aku jenenge Bedikal. bedikal. Nggih pun nggih pemirsa wes iki tak gawe 12 menit apa piro iki. Bu, aku Cerita TPN, pendek. Bu. Njaluk neh. Ya didili dhewe. Nya tak cukono tak didili dhewe nya. Empuk pemirsa. Nya iki didili dhewe. Mung tangane bersih to? Heeh, wes. Cengklo ndek rene. Ndek rene nduk. Nah ya, Ya alhamdulillah enak. kayaknya maca iso, masak kuwi iso. Insyaallah ibu yo mencoba ya, Sa. Maca. Iki ketoke pakai sedikit kecap mungkin tak yo. Heeh. Bentuknya ngaten warnanya cantik Mas. Kayak enek kecapin. Teksturnya tuh gak gitu pedes nemen mboten. Ceblok guys. Minta maaf. Ning kene sik ya Bu, tak ijik ya. Aku tak ngumbah iki lho. Strawberry. Tak umbah, tak melok mencoba lagi. Tak Ibu umbah. wis gak gawe konten lagi. Lah iya iki iku langsung diupload. Lah sesuk gawe konten apa? Heeh. Iki balongi ojo dipangan. Ya jadi mau nek balung tak umbah. Cece lho tan. Hah? Mah, aku cuman iwak no. Oh. Bismillah. Strawberry. Bayi malah dewi ani. Yang kono gak ditunggu Repa. Bayi kan delok dhewe anak. Bukan dewi. Nek kentang bareng. Nek engko nggih begedel ya kena. Karek sesuk ya antara ngesop apa ngoseng sayur ya. Tergantung sesuk mute berubah jadi apa ya. Alah, apa iki neh? Yo. Rono. Ya pun pemirsa. Akhirnya kontennya mboten sios tak lanjutke besok iki langsung tak upload nggih pemirsa. Donga dinono yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salihah. Seumpama ada salah kata dari kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ada pertanyaan tadi mengapa pasir uruk itu tidak ditaruh di depan rumahnya Intan kok malah di sana. Itu ini loh pemirsa, sudah menjadi kesepakatan
untuk warga sini sing mungkin rumah yang aduh kono nek beli material koyok pasir, koyok enek botol, enek keramik untuk sementara di situ. Jadi kan kono kan gang kono kan gak mengganggu lalu lintas. Nek tak taruh di depan gone Intan kene, terutama ning ngarepan kan mengganggu jalan. Tak deleh ning lapangan kok aku diseneni cah poli, soalnya nek sore tinggo poli. Ngono pemirsa nggih. Tak deleh ngarep gone Mbak Indah kono. Engko Pak Silo ngangkute nganggo apa nduk ngene iki gone Pak U jeneng apa Arko. Engko muter ke Kaduan nggih. Jadi itu tadi wis kesepakatan di depan rumah Ibu Care antara pendopo ambek rumah Mbak Nur. Jadi memang karo Pak Silo terus nduk dipaculi ngene dadi tidak mengganggu lalu lintas jalan yang lewat. Nek dideleh ning kene engko malah sempit dalane ganggu. Ngoten nggih. Saya menjawabnya dengan nada lemah lembut dan nada oktav rendah ya. Balung tok. Ya wis iki kulite. Ya pun pemirsa matur sembah nuwun ya, sehat selalu untuk jenengan semua. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu itu jawab cus to. Cus ora. Cus paden. Wis sabah mang. Inu enduk. Kok coba buat sak yo, Cik. Aku Cek kurangan. Iki Oh nek gelem dimasakno ngene sok tak tumbasno. nanti. Ayam, yo ning gone bakul pitik to, nggone Mbak Nana pesen tak masakno sing ora pedes ngene iki. Ya. Ya. Kok ngongkon mak jahe. Ya nek mak jajak masak yo ibu nek iso dhewe yo ibu ben iso entuk konten lah. Mak jah. Heeh. Jenenge Nama lengkapnya Mak Lamijah. Mak Lamijah. Ya, terus.